Jancuk. Titan aku balik ora nggo dhuwit. Wayahe. Beh, seneng kayak wis mrene kayak iki. Wayahe. Jane tak ra krungu apa piye to iki? Tak dongane kupinge budhek tenan kapok. Wah, kok roti wae wong adus iki. Kang Sena to mau iki. Ya krungu to. Karo iku maki bareng iki adus, lha iki lho tapian isian. Entenono diluk, tak kerampung adus. Wis gidak. Weh, jane ngopo to wi? Adus apa ngopo? Suwine ra duga rupane kaya ayu-ayu wae. Weh, kok ngalih-ngalih. Padahal ya adusku tak gawe suwi. Iki lho wis, entenono tak salin. Ber nanti njuk. Arep dolan to, Mak. Lah piye? Ora kae lho, anak senenan mrene, aku ora duwe duit. Lah kok bingung kan to, Mak? Wis to, tenang ae, tak hapusane. Lah arep aku si piye? Wis to, Mak. Apa to, Nduk? Jan, mama aku nemen tenan. Lho, nemen piye to, Nduk? Ini iki arep masang nang apa kok tenasan mama aku. Weh, kayak nemen. Sakmene arep bensin. Ambil duit blas jalukine wong-wong ra entuk. Ya, Nduk. Dek, iki duwe apa? Panggal luwe ngene iki metuku. Nyolekno tak ibui. Dek, ngene iki jek kurang. Halo, Dek, lah wong adekku lho. Keluwen iso ramban. Wis Nyai, PO sisan. Ngene iki minyakku wis cukup. Terus ora apa-apa lah. Kono enek semoga dikeki. Wis balik tenan pinter anakku sih. Duk. Apa, Mak? Mrene yo. Weh, pinter tenan anakku. Lah piye, Nduk? Kayak mau kok iso balik? Lah jenenge aku lho, Mak. Lah apa nek baca keliwi? Iya, Mak. Reno. Nah, kowe iki ae. Lah arep dituku lomba nggih bahasa engko piye to iki? Wes ki tak tambahin neh ki. Iki cukup Mak, nggo nyambel kok ya wis pedes, ya sakat dolan. Bocah kae jan. Pakai ngopo to jane? Ayolah. Piye to kayu iki mah ngalih urung kampak.
Lah kok panggah. Oh, lanjut di tali iki. Bakalan saiki kowe itu. Ya, cuk jaran lho iki kayu iki. Berarti mburi enek menungsane iki. Oh, lah wedhus kowe to, Leng? Heeh. Apa nggae kayu barang kok. Apa to kae? Ribut ya. Jancuk. Wah, apa cengelmu engko Leng. Lah ngopo to, Pak? Ayu deh mau idang naik perisilanku. Oke. Wayahe jaur utang. Beh, mbok penak to. Kaya lek anu lho, pasar utang lho. Iki dina apa to iki? Kok serangan ini? Alah, Kang Senot tadi mau. Aku sik masak, Kang. Iya to ki. Iki wis wayahe naruki utang. Lah orang duwe, Kang. Lah piye iki? Beh, malah majikomu tak junjung tak go balik lho engko. Lah kok Magicom to, Kang? Duwe lek utang kowe ora tak tuku Magicom. Aku tuku klambi iki lho. Ya mosok gak aku kan ngucuri klambimu. Hilang gulumu iki to. Ora Kang. Lah nek wis Kang, aku arep terus Kang. Aku yo sak dilarang langsung entuk kono mau. Ora lho, Mak. Kowe utang ae nggo tuku apa to jane? Ya aku tuku klambi to. Lah kejeble kowe apa ya iso tuku klambi to aku? Klambi. Aku trimo nggo suwek-suwekan ngene iki yo. Apa kurang leh ku golekne kowe? Nemen. Duwe 2000 to apa? Boleh nggak lo? Sik urip ae tekan semene. Mergo dhuwit 2000. Mamamu enak le. Ngomae, Mbak. Jajal celukan. Cina. Nah. Cina. Kan kono wae kowe. Titan anak kowe balik ora nggo dhuwit. Pak. Weh. Golek wong ki lho. Golek wong ki lho. Alah lele, kuwi gur arep nagih utange mamakmu. Sitok teko, sitok lunga, sitok teko, sitok lunga. Karuan tak minggat ae aku. Aku minum minggat, Pak. Karena ke hutang to. Heeh. Ki bojoku lho takon minggat yu ora duwe apa-apa. Prayo melas. Kowe lho wis rong minggu iki, kowe iki lemu nunggak. Ya wis nekno. Saiki tak ikhlasne, sesuk kudu bayar lho ya. Heeh. Ya wis, ana aku papa duwe sik ya. Dah. Woi. Gayamu sedih men, Pak? Lah piye? Apa kon joget-joget?